Tesi Pasar Buan. Mangga. Nah, member urusan pasar rambut. Legitno wis ganteng epol. Tampan permanen. Tampan permanen. Jos. Siki ki mengendi ki yuk? Siki gari urusan perut. Gue cocok banget nyong. Mau kan nyemil kan ya, nari pasar. Pasar. Nah, siki kudune ki makanan si berat. Beratnya sa aku. Iya. Genang. Nang ki resto anyar yuk. Oh, resto anyar. Resto anyar ki nang Gombong. Nang Gombong nang Jalan Puring. Nang Jalan Puring. Ki jenengane WKB. WKB Warung. Warung Kopi Baik. Kopi Baik. Ah. Ayo apa sih ya? Lebih yuk. Yuk, langsung bae. Nang Gombong ki. Nah, kiye panganane sing dienten-enteni kasaring mau. Alon-alon yo, alon-alon. Ki pesan apa ki? Rika pesan apa? Segondeso ya pada bae ya? Iya, pada bae. Pada bae. Nah, ki lur, dadi nang aring kene ki ya, nek segondeso kuwe segane dibakar, terus kira-kira komplit banget ana tahu, ana tempe, ana siapa yuk jenangnya sayur asem ya? Sayur asem terus ayam kampung pokoknya enak banget jenangannya kaya warung Kopi Baik terus lah ya kayaknya kecot ya. Terus lah ya kilometer yang Jalan Puring kilometer 4 pokoknya dek ngarepe gardu PLN. Nah gardu PLN wis yuk pamitan disit lah. Iya kepriwe dadi wong wadon. alon iya dadi wong wadon kudu ubet. Nek ora ubet, ora ngliwet. Dadi wong lanang kudu gagah, nek ora gagah ora bisa obah pokoke. Nah. Lho mbok ayu dakem sing ayune denok deblong tur moblong pamit. Kula likitno sing ganteng ora patut bae ora melu pamit. Tasih Pasar Bon. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.